Putra Sang Bima Sena dupi midhanget ature iki Lurah Petruk nyewah Bagong. Puwa tekse pupu kiwa. Digrembak betaken gadanira jak polo. Ngengi wente sira Prabu Duryudana ingkang kere rebah padha sanalika. Werkudara tandangmu kaya tandange wong urahan, kudu tandange satriya. Keneng apa kowe nibake pusaka? Ora ngenani mestaka, ora ngenani dada nanging ngenani wentis. Ngenani pupu. Saru kasar. Patrap kudu trengku sumo. Wong ampyak awur-awur. Werkudara. Jai Prabu. Wonten dawuh Koko Prabu. Aku ora trima. Menawi mboten trimah Koko Prabu badhe menapa? Kados kala wau mboten ewang-ewangan. Mangke nyatanipun Koko Prabu Bramantya ngetingalaken pusaka Kyai Nenggala. Menika badhe kagem menapa Koko Prabu? Aku kagere nesu ya kaya ngene iki. Iki mamak brabat Nenggala ki metu karepe dhewe anggere Nenggala iki kesuwen ora kanggo terus nonyol-nonyol ngene iki lho. Nah. Menika nggih ngaten. Senjata cakra menika menawi dangu mboten kagem nggih ngaten menika. Lajeng mak grinding ngaten maos kula. Apa iki? Dun. Apa iki? Kadang kula nek dangu mboten kangge. Nggih malah kaya ngeten iki wujude. Ora mbek tak jejek kae mung engko. Padene kewirangan ya ngono kuwi. Nah, iku pusakaku iki preng-preng dina ora kanggo. Akhire entuk mungsuh ngono iki, Pak. Yan kemejer ke manuk branjangan. Kopat kapita kaya adanya. Sampeyan iku lho. Kowe meneng ora wong edan. Janji. Iki mau aku janjane ora trima. Koko Prabu mboten trima. Cangkeme Petruk iki mau. Aku meneh. Ayo, kowe mau bengoki daramu. Werkudara piye? Aku lho muni puwa-puwa. Ayo puwa-puwa iki. Kowe ngerti ora? Kula niku mboten ngerti nggih. Sing lho. Iki lho cahe. Iki sing marai. Kowe ngerti ra? Puwa-puwa mboten ngerti. Puwa tekse pupu kiwa. Lah sing tengen. Tekse pengapesane Kurupati karo pupu kiwa. Aja empun ngerti. Aku diurus sampe mau ya ngandani. Lha kok diuring-uring karo kakangmu iki lho. Ora. Wis tuwa-tuwa senengane adu-adu. Ora tanggung jawab. Nek apa-apa aku dicoke. Mangke rumiyin. Milanipun Petruk kula dawuhi bengoki Werkudara puwa-puwa pupu kiwa lajeng Koko Prabu wau ngendika menapa? Aku ora ngendika apa-apa. Iya, ora piye. Iki mau aku mung ngelingake Yayi Kurupati tak kon eling. Eling tekse anggonku muleng
Preng godhong takon ngeling-eling ngono lho. Ngeling-eling kembangane. Kowe aja kleru. Koko Prabu kula ngertos. Janipun Koko Prabu menika inggih ngajani kaya Duryudana. Yayi eling Duryudana ya kemutan. Yen Werkudara duweni pengapesan manggone ning piringan, nggih mboten? Ayo piye? Kae iki mboyo ki diakoni. Ya wis. Wah. Iki Duryudana iki rubuh tenan iki. Koko Prabu sampun sak mestinipun nguduh wae pakarti Koko Prabu. Wah. Susu aku ya melu meropok aku. Ya wis, yen pancen ayo saiki. Disekseni piye dadine lakon iki, Mang? Duryudana amung dereng pejah. Awis saking benduning Sang Werkudara marang Sang Prabu Duryudana. Riwutnya Prabu Duryudana rebah. Mawantu-wantu denira namakaken pusaka gandha rujak polo. Nganti dinasab badanira Prabu Duryudana. Eling-eling Prabu Duryudana ratu kang watake angkara murka, ngangsa tur watake dasya. Nadyan dinasab gandha rujak polo. Datan telas daginge malah saya ageng ilang. Wujude Prabu Duryudana nganti mripate mendolo, cangkeme mangat kaya buta. Ayo rumangsamu kowe menang Werkudara sawangen aku ora mati, gamanmu ora landhep, aku ora mati, aku mau mati ora sudi kalah karo dapurmu. Aja mlayu kowe, Werkudara wong goblok, wong bodoh, ora ngerti uripmu tak apusi terus. Ayo mandeka. Ayo nono kridaku ah. Ye. Menang kok melayu ki piye?
Wah, gila aku. Gila kepiye? Kakang Duryudana asap godhong Japura. Ora saya entek dagingnya malah saya gedhe, saya abuh, saya ngilani. Wah, ilang sipate menungso. Persasat kaya buta cangkeme mangap, matane mendelu, gila aku. Ayo wong gemblung ditutukake le perang. Kowe saya gedhe ndasmu. Kowe direwangi wong loro Kakang Adi. Kowe dibotoi karo Ratu Titise Wisnu. Ning ndi buktine kowe menang karo aku? Werkudara kowe ngaku wong suci, wong pinter, jane wong goblok. Kowe tak apusi ora ngerti. Kowe tok ngugemi dadi satriya suci. Nek ora ngerti yo delak-delak uripmu. Sak cek urip wis sabamu turut ngalas. Ora tau mangane nak beda karo aku. Aku dadi ratu matahun-tahun. Mangane nak ngombe seger, turu kepenak. Kasurku tundha pitu. Sing ngladeni wong ayu-ayu. Aku nek kalah ana sing rewangi. Ayo, nek panjen wong digdaya. Ketoken budimu. Nyatane aku kelakan mukti wibawa yen kowe menang, kowe bakal entuk amu apa? Kebo. Kebo Werkudara, ayo entuk amu apa? Wong gemblung kowe. Kowe bakal unduh-unduhamu. Negara Kothong isen-isene wis tak entekke tangguragan perang. Kowe bakal nemu rondo karo wong jompo karo bocah lula nangis pating jerit kuwi bagehamu kowe wong edan. Werkudara. Werkudara. Apa iki cangkeme kuwi? Karek modiare kok cangkem isih kaya ngono unine. Yayi. Yayi Duryudana. Nyuwun pangapunten Yayi. Raga panjenengan sampun boten kiyat madai kanepson panjenengan. Kula aturi enget. Yayi Prabu menika sampun boten pantes, boten patut menawi ngendika kados ngaten menika. Menawi Yayi Prabu sampun kados ngaten menika wajibipun kedah manekung nenuwun dumateng keparinging Gusti kula aturi ngrumaosi sedaya kalpatan supados Yayi Prabu nampi pangapunten. Ayah Gombal. Semuci suci. Dianggap wong pinter. Dianggap paranormal. Sampeyan ratu licik. Sampeyan isane mung adu-adu. Endi buktine sampeyan gelem perang? Sampeyan ora tau perang. Apa meneh burine janar ngewangi? Endi buktine? Wong kaya ngono ku jar tak makir mungkin ah. Gatel tanganku. Yayi, kula aturi enget Yayi. Sedaya menika winates nggih Yayi. Sedaya menika namung winates tegesipun Yayi Prabu menawi ngendika kados ngaten raga pendhan sampun boten patut, boten wangun melampah kemawon sampun rekaos. Yayi Prabu kedah enget. Wah, ora bisa mulang kali kula. Aku mau mati. Nek ora bareng karo wong sing tak tresnani. Gawanan mrene. Apa? Bagene sing kuwi gawanan mrene. Ati gopo. Tekak dipun tresnani lho. Sing ditresnani ra Banowati. Mboten kaliyan Banowati mboten tresna. Tekak dipun tresnani menika sempuni. Oh ngono.
Werkudara jukun batange Sengkuni. Werkudara badhe ndak pundi? Wah, apa ndikuk atange Sengkuni ajeng mangke napa? Ana kanggone kula boten angsal. Cangkemmu. Wah, menteleng mripatmu. Kula kadhawuhan kaliyan Kakang Prabu Kresna kapurih nenggo. Sinten kemawon boten kenging beto panggenipun Sengkuni nanging boten Kakang Kresna. Aku wakile Kakang Kresna. Wis ora kena wakil-wakilan. Nek boten Kakang Kresna kula boten aja jatah jejeki ayam besok mani saiki mani. Iki kepiye teh? Yaki, bener dawuh. Karepmu ki piye? Lah pripun? Lah kok Werkudara mbok gondheli arep nggawa bakene Sengkuni. Sing kula gugu sinten? Rikala semanten Koko Prabu paring dawuh kaliyan kula. Setyaki tunggunen bangkene Sengkuni. Sapa wae sing dikok aja entune ora aku dhewe. Nang ngendi kok ngoten mboten? Yo pancen yo ngono lha nggih. Patut mencla-mencle. Prana sprene arep wayangan ora sida-sida. Dundar-undur cangkemmu. Kawanan Werkudara. Yayi Prabu Duryudana paripaksa Yayi Prabu boten kersa kawon. Wayah kula boten ajeng kalah kalih Werkudara. Bomo kalah karo Werkudara. Kula gelem kalah lan bareng kalih katresnan kula nggih. Kula atur ngentosi sawetawis Yayi. Kakang Duryudana. Piye? Werkudara, kowe ngenteni wong sing mbok tresnani. Ya, wong sing tak tresnani. Ya pangane ya untalen iki wong sing mbok tresnani. Mati Duryudana. Iya. Kodrate Duryudana kuwi lelakone ya kaya ngono kuwi tegese
kudu dientepi watu gilang. Jupana brengkal watu gilang entepno sarirane kang Raka Prabu Duryudana. Yayi Kresna, kula Kaka Prabu, apa ra jeneng kejem Yayi? Wong wis mati kok dadak dientepi watu gilang, karepmu iki kepiye? Kaka Prabu. Menika ngundhuwa ing karma tetanemanipun Prabu Duryudana. Lho kok ngono? Inggih. Rumiyin Prabu Duryudana menika nate mejahi Pendhita Tapa Bisu. Nggih menika begawan Mitreya. Rikalanipun Duryudana menika madosi para Pandhawa wonten lebeting wana Kamiyaka begawan Mitreya menika nembe Tapa Bisu. Dipun dangu kayan Duryudana boten purun matur, boten semaur karana nglampahi Tapa Bisu menika kala wau. Lah sabanjure salajengipun Prabu Duryudana duka manahipun begawan Mitreya dipun asap mawi padas dintepi sela pejah. Lah ngantos begawan Mitreya, "Yo Prabu Duryudana, aku trima besok kowe matimu ya kaya aku." Nggih sampun. Nika ngundhuh ing pakarti. Oh ngono Yayi.